Nyinden nek iso dalil bakne sampean nek samingane ora nyinden iki dadi modin to. Wis meneng Mas. Wong tak antemi dhewe lho iki. Dalang kok mbok antemi iki lho. Lah iya apa ora modin? Ampun. Modin ora? Tapi aja ngomong to Mas. Oh iya. Berarti kan tenan ngono lho. Nek wong dalang iki yo ngono kok iso. Pripun? Ndang Mbak Tumpuk, aku selak lho ngono. Apa? Sak kon gekne kopi lho. Oh, gawe. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Leren sawetara, leren sak kemprangan ya, nduk anakku sing ndak tresnani anakku Limbu. Iya, Mak, iya. Mengko perkara lakon Petruk dadi ratu bisa ditutukake sak rampunge. Limbukan ning sing baku, aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine awake dhewe tinimbalan sowan mapan ana ing kene. Ngono ya. Nggih. Ning sadurunge matur sing akeh-akeh, Kang sarta ngaturake lelagon kang maneka warna luwih dhisik ayuh. Anakku Limbuk ndak kanthi ya kuwi ndak gandeng tanganmu. Ngucapake kang sarta ngungkapake rasa puja lan puji syukur konjuk marang Gusti kang murbeng dumadi Tuhan Yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Yang Widiwase. Ngono ya Mak. Kang wis paring berkah kang sarta kenikmatan becik, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman.
Muka tanpa berkah kang sarta kenikmatane pangeran, aku karo Limbuk bisa sowan, bisa manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh iya, ngestokke dawuh. Banjur bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Iki ngene ya, Nok. Iki adicarane tidak lain dan tidak bukan, ya kuwi adicara agenda rutin tiap tahun. Oh, agenda rutin tiap tahun. Ya kuwi adicarane ora ana liya kejaba mung bersih desa. Oh, bersih desa. Bersih desa. Bersih desa kagelar agenda rutin tiap tahun ngadani adicara wayangan. Jenenge wae bersih desa. Bersih kuwi resik desa wis ngarani. Ora mung ngresiki desane, ora mung ngresiki secara tata lair. Iya. Nanging uga ngresiki atine, ngresiki batine. Oh ngono. Apa maneh agenda kaya ngene iki agenda rutin tiap tahun. Dadi adicara sing rutin tiap tahun sekali diadani, digelar kaya ngene dadi yo sarana introspeksi diri. Oh, introspeksi diri. Mulat sarira angrasa wani. Jenenge wae ora mung ngresiki laire, ngresiki desane ning ngresiki atine. Ayo aja metani kesalahane tangga, aja metani kesalahane wong liya, ning ayo metani salahe dhewe-dhewe. Metani keluputane dhewe-dhewe. Aku duwe salah apa karo kancaku? Aku duwe salah apa karo tanggaku? Oh ngono. Iki dadi bersih desa kang den adani warga masyarakat ingkang mapan ana ing Gandri. Pancen kaya mangkono no? Iya. Ternyatane adicara bersih desa utawa nyadran ana meneh sing ngarani sedekah bumi. Iki ana jerone terkandung ya kuwi nilai-nilai positif no. Oh, nilai-nilai positif. Iya. Nilai-nilai positif apa sing iso diambil ana ing sajroning adicara bersih desa, Mak? Adicara bersih desa utawa nyadran ya kuwi nilai-nilai yang positif tak ringkes dadi telu. Mbok ringkes dadi telu apa wae. Inti dari acara bersih desa ya kuwi angka 1 syukuran, angka 2 seduluran, kang angka 3 ya kuwi sedekawan. Oh ngono. Syukuran, seduluran, kang sarta sedekawan. Pancen kaya mengkono no. Syukuran ya kuwi nyukuri nikmating pangeran. Warga Gandri bengi iki nyukuri apa sing dadi nikmate pangeran kang wis dilimpahake warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Gandri. Terus diadani adicara bersih desa. Oh ngono, disyukuri kabeh kenikmatan peparing saka pangeran. Pancen kaya mengkono. Tembunge agama wis ngandharake la ing sakartum la azidanakum wa la ing kafartum inna adzabila syadid. Oh ngono. Artine apa, Mak? Sok sapa sing seneng ngegungake rasa syukur bakal ditambah sing dadi kenikmatane. Iya. Kosok baline sok sapa sing ora gelem nyukuri nikmating pangeran utawa kufur karo nikmating Gusti Allah bakal nampa siksa sing amat pedih. Oh ngono. Dadi syukur perkara sing wajib, syukur perkara sing penting kang sarta baku ya, Mak. Pancen kaya ngono, Nduk. Iya. Terus angka 2 nilai positif yang dapat diambil dari acara bersih desa ya kuwi seduluran. Wo, seduluran. Seduluran. Agama yo ngandharake sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi. Iya, tembunge wae silaturahmi, silat karo rahmi utawa rahim. Silat kuwi sambung, rahim kuwi sedulur. Nyambung seduluran. Kaya awake dhewe sak kanca saka Kadipaten Nganjuk nganti tumeka saka warga masyarakat Gandri bengi iki. Oh iya, ngene iki tambah sedulur tambah rejeki.
sing seneng nyambung tali silaturahmi bakal dijembarke rezekine, didawake sing dadi umure. Oh ngono ya Mak. Sing angka 3, nilai positif yang dapat diambil dari adicara bersih desa ya kuwi sodakowan. Oh sodakowan ngene iki acara bersih desa nanggap hiburan, nanggap mayangan. Ngene iki sing diuntungkan ora mung dalang, ora mung pesinden, ora mung pengrawit utawa penabuh, ning kabeh melu diuntungkan. Contone sound system yo melok kecipratan rezeki. Tero panggung bakul-bakul. Sing melu mengais rezeki ana ing njaba mau yo Mak. Kuwi yo melu kecipratan barokah warga masyarakat Gandri kang bengi iki ngadani adicara bersih desa. Oh iya. Dadi ngene iki ngalap berkahe bersih desane warga masyarakat Gandri. Pancene kaya mengkono. Mula wis sak wajibe, wis sak pase lan sak trepe awake dhewe ngaturake panuwun ya Mak. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan. Terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kunjuk sapa wae. Kunjuk nuwun inggih menika pepunden kula ingkang winengku kinurmatan. Bapak Kepala Desa, Bapak Lurah. Yen ora kleru panjenengane Bapak Supriyantono. Oh ngono. Iya. Sumrambahe para perangkating desa, para panitia ingkang ikut andil dalam suksese pagelaran pada malam hari ini. Sumrambahe uga ngaturke panuwun marang sedaya warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Gandri. Kang wis percaya marang awake dhewe sak kanca saka Kota Angin Kabupaten Nganjuk kinen paring lelipur gelar kelir gantung gong ana ing adicara bengi iki. Iya, taun iki awake dhewe sing nampa kepercayaan. Awake dhewe sing nampa kepercayaan. Iya. Mula kudu digunakake sak bener becike ya, Nduk. Iya, Mak. Iya ngestokke dawuh. Ngaturke panuwun wis awake dhewe ora iso ngomong apa-apa. Ternyatane ya awake dhewe lagi sepisan jikina. Oh ngono. Sepisan jiki iso sowan ana ing Laladan Gandri, Kecamatan Pangkur, Kadipaten Ngawi. Iya Mak, iya ngestokake dawuh. Mau Bapak Lurah, Bapak Kepala Desa ana ing sore mau wis menehi dawuh pangandika lumantar sambutan. Pak insya Allah nek isih diberikan waktu dan kesempatan, insya Allah tahun ngarep isih awake dhewe no. Amin ya robbal alamin. Gandri kene, Gandri kene iki yen ora kleru aku nampa dawuh mau sore, dalang sing terbanyak pentas ana ing Gandri mau ya mijil saka Kabupaten Nganjuk. Sapa? Panjenengane pepundenku ya kuwi Swargi Ki Joko Suwani almarhum. Oh ngono. Yen manut dawuh pengendikane saka panitia Pak Joko Suwani kuwi yen ngasta ning Laladan Gandri wis kaping 13 no. Oh ngono. Saiki genti awake dhewe sing nampa kapercayaan iki. Ya Mak, ya ngestokke dawuh. Mula biyung arep ndongake apa, biyung arep memuji apa kanggo seluruh warga masyarakat Gandri kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih desa. Dongaku Banyu Mili, Nduk. Oh, dongamu Banyu Mili. Muga-muga sarampunge seluruh rangkaian acara bersih desa ingkang kagelar wonten ing Desa Gandri. Muga-muga Desa Gandri dadi desa sing badatun thayyibatun warapun gofur gemah ripah loh jinawi kerta tata turaharja murah sandang kelawan pangan cinaket ing kamulyan tinebena saka bencana alam. Allahumma amin. Muga-muga sing sadurunge acara bersih desa warga Gandri sing isih gerah, sing isih sakit bar acara bersih desa pinaringan sembuh. Allahumma amin.
warga Gandri sadurunge bersih desa sing durung nemu jodone muga-muga bar acara bersih desa ndang ketemu karo jodone Allahumma amin. Muga-muga wong-wong Gandri sing isih keserimpet utang bar bersih desa muga-muga sing ngutangi lali Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Kok sing ngutangi lali lho mbok menawa diikhlasne no. Iya, pokoknya doa terbaik selangkah lebih maju dari tahun-tahun sebelumnya. Amin ya rabbal alamin. Eman. Eman wong ayu ora sembahyang wong ayu ora sembahyang sira iku ayu endi sira iku ayu endi sira laman Siti Sulaeka wong ayu dalam sadaya yo padha sembahyang mujude jejege iman yo padha sembahyang Sira aman
jenenge wae desane Gandri. Gandri. Heeh. Asma kinarya japa no. Ngono. Gandri ki artine apik tegese becik. Ngono. Heeh. Nek diartikan setiap hurufe no. Ngono. Heeh. Gandri. Heeh. G A N D R I. Gandri. Heeh. G guyub rukun warga masyarakat Gandri, sayuk rukune beda agama ora gendra, beda panemu ora padu, beda pilihan ora gontok-gontokan. Ngono. Heeh. G terus disusul A asor luhur ora dibedake, derajat pangkat lan melarat ora dibedak-bedake. Kabeh bersatu padu untuk membangun desa Gandri yang selangkah lebih maju. Ngono. Terus bar A disusul N nrimo ing pandum. Nrimo rezekine pangeran, nrimo rezeki saka Gusti sing ngecet Lombok. Ngono. G A N D dalu iki ngenekke hiburan wujude pagelaran wayang kulit semalam suntuk. Ngono. Terus R rino wengi warga Gandri tansah nyambut gawe ora lali manembah marang Gusti kang murbeng dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya. Terus terakhir I iki dalang akbar sing ditanggap dalang ganteng, dalang murah kenek dicicil. Ya. Iya. Alhamdulillah. Iya. Sowan komplit saka kanca-kanca kang kagabung paguyuban Sanggar Seni Astabrata Mijil saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk. Iki awake dhewe bengi iki iso sowan rene. Alhamdulillah muga-muga bar pentas ning Gandri dalang akbar sak kanca-kancane Sanggar Seni Astabrata iso lebih sering silaturahmi karo warga masyarakat khususnya masyarakat Ngawi. Amin ya robbal alamin. Terus rangkaian adicarane wiwit awan mau yen aku nampa dawuh. Iya. Mau go kagelar tayub nek ora kleru no. Ya. Tayub. Terus bengi iki acara puncak ya kuwi wayang kulit awake dhewe sing ketiban sampur. Ngono. Iya, alhamdulillah wa syukurillah. Yo kanggo salam mukadimah utawa pambuka ana ing season limbukan ngaturke sak langgam dhisik sing alus-alus ya nok. Ngono ya mak. Kanggo srana panglipur lan katur para panitia ingkang sukses ikut andil mensukseskan acara pada malam hari ini. Muga-muga saged karenan ing penggalih dadi ya jampi sayah tombo kesel. Iya. Pelok barang iki ana panyuwun ya kuwi jenang gula. Dibawani dhisik ya nok, dibawani dhisik. Mas Heru karben sing anyalirani bawa. Iya. Alon-alon maton kelakon, gremet-gremet maton selamet, sareh-sareh watone pikoleh. Iya. Monggo Mas Heru dipun bawani pelok barang mangke dipun tibakaken langgamipun jenang gula. Monggo Mas. Yen nangis sapa kabacuti tinggal Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung no. Disiarne langsung. Lumantar ya kuwi channel YouTube Astabrata Media. Iya. Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton sing ana lokasi,
Nanging desa Gandri mengadakan bersih desa uga dipirsani warga masyarakat seluruh dunia sutresna budaya penggemar wayang kulit ana ing channel YouTube Asta Brata Media. Wah iya. Lanjut Mas Her. mulih marang mula nira tangeh yen gelema bali bengi iki lakone wis dipaketno. Oh dipaket. Saka kersane Bapak Lurah Kang sarta sedaya panitia nyuwun lakon Petruk dadi ratu. Oh iya, payu lakon Petruk dadi ratu. Sok jane awake dhewe tanggal 23 nek ora kleru 19 ning Tuban. 19 ning Tuban kuwi jane permintaane ya Petruk dadi ratu padha. Nanging mau wau sore ngebel jaluk diubah lakone. 19 ning Tuban. Diubah apa? Wisanggeni no. Wah iya. Anjir. ngrarujit jroning ati yen kelingan labet ipun wala kuwata nuruti lakone urip heman urip pisan godolanan ya eman-eman urip pisan dinggo dolanan. Iki galau. Oh iya. Mula milih judu ki sing ati-ati no. Ngono. Wong lanang milih wong wedok ki kudu diseleksi, sebalik juga wong wedok milih wong lanang ki kudu diati-ati. Ngono, Mak. Iya, Terus ditibake jenang gula no. Wah ya aku sing suwe belum pernah jumpa Mbak Krisda nggih. Mbak Krisda semanipun nggih. Monggo buka celuk Mbak jenang gula langgamipun. Yuk minangka salam pambuka muga dimah wonten ing season limbukan. Monggo Mbak buka celuk kalih berdiri pelan-pelan nggih Mbak. Yo.
Iki uga ana nawala sing tumiba pangkon. Diwaca. Selamat malam dari Pemdes Pemerintah Desa Gandri nyuwun lagu Mas Dalang nuwun inggih menika angka setunggal langgam kapan bali angka kalih kadung tresna tresna sudra ninggal katresnan luntur sinarengan widodari ayang-ayang. Mbok tuku kaset ae. Lanjut. Ditelaske Mbak Krisda. Matur nuwun Mbak Krisda, sampun ngaturaken langgamipun jenang gula minangka pambuka wonten ing limbukan. Iya, Wah Mbak Krisda ki wonge lencir kuning nok. Iya, upama buah-buahan apel batu malang. Wow.
Mbak Krisda, apel Batu Malang, cilik nopo ya rasa dionceke dimplok sak kulite. Wo. Terus sisihe kuwi sapa? Sisihe kuwi asmane Mbak Dwi Kumala. Oh ya, saka Nganjuk. Saka Nganjuk no. Oh ya, wis omah-omah. Lho wis pinaringan putra siji. Oh, cewek. Wis anak-anak siji no. Oh ya, Mbak Dwi Kumala. Kuwi cara buah apa? Cara buah gedang no. Oh. Gedang bar mangan enak kuwi. Oh ya, bar mangan terus mangane gedang-gedang. Ya, terus konone meneh. Konone meneh niku Mbak Yayi no. Oh, Mbak Yayi asmane. Mbak Yayi Galuh. Oh ya, domisili nggih wonten Sala mrika. Oh, Sala. Upama buah-buahan talok no. Talok. Talok. Ning seger kok no. Talok. Jajalen. Talok kuwi. Cilik ning seger. Ya, Terus konone meneh. Lah iki. Wah, kaya blandot macan ngene. Iki sapa? Deni Denko no. Oh, upama buah semangka tanpa biji. Wah. Semangka tanpa biji. Banyune akeh, semangkane dibrak karo lading mak banyune mak piyoh ngono. Semangka tanpa biji. Lah terus sisi kono, ayo disut live streaming disut. Iya. Menika tetungguling para waranggana naminipun Bu Parsinem. Oh, Bu Parsinem. Upama buah tewel. Tewel. Lho, aja ngenyek tewel. Wong iki seneng nek wis kadung seneng karo jangan tewel. Tewel ora kepangan sedina, wah diinget dadi oblok-oblok malah nikmat. Oh, tewel kuwi tewel. Terus sing terakhir, iki sing irunge ndelepno. Ya. Disut ya. Mbak Sri Wahyuni, Sri Pesekno. Oh, silep godhong ganyong. Irunge nyung sebathuke nonong. Wah, ya. Mbak Sri Pesek. Iki menempuh S2 no. Oh iya, S2. Ana ing Institut Seni Indonesia Surakarta. Iya, S2. Mugi-mugi lancar. Mengko bar S2 disambung meneh S3. Oh iya, S3 iki sluman-slumun slamet. Iya, Jane ana sinden tambahan siji neh no. Oh, saka sapa? Saka panitia. Oh, ngono. Ana sinden meneh aku mau diomongi karo panitia, Mas Akbar dimen Desa Gandri tinulak saking balak musibah punika kedah syaratipun kedah mbeta sinden Rainaga. Oh iya, diunggahne aku yo urung tau kenal kok no. Oh iya diunggahne iringane serampat. Yo coba kaya ngapa, Ca?
Gang. Iki to sinden Rainaga. Iya. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Iya, Jan. Ngusik to, aku ki mau pasalin ning pondokan, aku pasalin ning transit. Kok ketoke wis ketemu karo sinden iki, tapi sinden iki kok ketoke emang aku delok kok kadoan teko nggonku transit kok nguyuhe ngadeg to. Iya. Kaya buka gitu Mas. Pripun. Mau ndodok kok Mbak ya. Oh, dodok ora ketatap. Tatap dengkulmu iki. Kok nesu lho, yo perkenalan dulu. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Sayang kok kaplok. Sayang nggih. Namanya siapa, Jeng? Menika kula nek memanggil Jeng, Mbak, Bu, Nyonya napa Nyah Nyoh? Yes sakarepe ngene lho ya, sing penting nyeluk. Iya. Nggih, Mbak nggih. Lah iya penonton bocah omong. Aku iwang ana padha wedoke diwang. Padha wedoke lah. Gajane lek ketok ayu ngono. Sinten asmane, Jeng? Kula. Ajono. Jeneng sing dawa apa sing ndek? Jeneng sing dawa apa sing? Sing ndek. Lho, jenenge loro berarti. Ya nggih mboten sitok tapi ana sing dawa ana sing cendhek, Mas. Oh. Upami sing dawa napa? Sing dawa niku Nggih. Nyai Tumpuk Eli Yusfia Kusuma Wardani Istiqomah Sakinah Mawadah Warahmah. Akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawa to Mas? Dawa. Kok iso sak salam barang lho jenengmu lho. Iya. Kuwi jeneng sing dawa. Nggih. Nek jeneng sing endek apa yu? Tumpuk Parno dengkul. Aku diwangi genyo to yuyu kok biasa. Mboten kula niki ngunggane sampean merga perintah saking panitia, Jeng. Oh ngaten. Niki kareben gandri tinebih saking tolak musibah menika kula gawakaken anu Mas Akbar sinden Rainaga. Waduh, niki ora naga niki, raine kaya kijing malah nggih. Ya aja sia-sia to Mas kok. Mboten nggih. Ya aja naga to Mas. Ndak napa? Buta ngono lho Mas. Malah nesu. Dadi ben ngletak dalange lho. Niki bersih desa. Ngaten nggih. Heeh. Mang Mas Dalang dari Gandri. Gandri ya. Gandri. Gandri. Gandri niku napa to Mas? Ya jeneng desa no. Santuku wit Mas. Duh. Aku meng nyuwun sewu ngapunten Pak Lurah. Tak awe ngene. Piye? Rene Gus aku ngono. Heeh. Sing mbok awe sapa? Dadak mbake Pak Lurah to. Pak Lurah. Ini lho Mas Supriyono lho. Supriyanto to? Supriyanto, Supriyono. Jare wis akrab. Alah ya salah sithik ora apa-apa. Iya. Ya Pak Lurah mbok awe. Niki disun Gandri nggih. Nggih. Gandri niku napa wit to nggih. Tapi kena nggih pedoman Mas. Meng sampean wis ya wis ngartekne tapi aku ya wis dhewe neh Mas. Oh mengartikan Gandri itu. Ya kena nggih tepo tulodo lho Mas nggih. Gandri nek menurut Tumpuk jenengmu sapa? Tumpuk Undung. Tumpuk Undung ngundungi. Apa Gandri nek menurut Yu Tumpuk apa? Ngeten nggih. Yes, nyuwun sewu niki pun disabda kalian sing cikal bakal. Cikal bakal. Kula mboten kok ngrubah ngoten mboten. Mboten, ya. Nggur kena nggih acuan ngoten nggih. Nggih, Iya. Sing ndek jegok barange ngopo? Jegoke apa kirik kok iso. Watuk, Pripun artine napa? A N D R U I. Mas kok udelmu kuwi. Ya. G apa yu? G niku ateges gagasan. Wah, gagasane Pak Lurah. Monggo sing apik sak perangkate niku dipun sengkuyung. Sak wangsule gagasane masyarakat sing apik Pak Lurah sak perangkate kudu nyengkuyung ngoten lho Mas. G niku gagasan. Gagasan. Terus bar G ayu. Ayuh urip sing padha rukun. Wah jenengan kan rukun karo tanggane to? Rukun karo tanggane. Nggih, mergo enten ngendikan niku ngeten. Pripun? Jegok neh. Ya ora apa-apa ntrah ya Rainaga. Pripun? Dawuhne niku ngeten. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Fal yuksin
ila jarihi. Ngono Mas. Oh, lah ya aku meng nampa WA. Pripun? Nampa WA. Sinden nek iso dalil bakne sampean nek sampingane ora nyinden iki dadi mudin to. Wis meneng Mas. Mung tak antemi dhewe lho iki. Weh, dalang kok mbok antemi iki lho. Lah iya apa ora mudin? Ampun. Mudin ora? Tapi aja ngomong to Mas. Oh iya. Berarti kan tenan ngono lho. Niku Mas dadi artinya apa? Man piye wau? mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yuksin ila jarihi. Artinya Man utawi sapane wong yu'minu kang iman sapa mang billahi ing Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir fal yuksin mongko bagusana sira kabeh ila jarihi maring tangga. Ngeten ta nggih? Yo hadise sokeh lho Mas. tepuk tangan. Wah, ngoten. Weh, ora rugi nek muawan dadi mudin. Ya ora mesti Mas, ngaten ya. Sampeyan iso gak menek klopo? Piye? Menek klopo iso? Ya iso menek apa cilikanku kok. Aku ora iso, Mas. Lho, kok ora iso? Ya klopo nggo sakmene mah dipenek menek piye gak iso. Pengen glundung sampean. Lah sing bener. Wit klopo. Oh, wit kelapa. Nek kelapa ora iso Gak di iso penek. Glundung mesti. pinter wal. Iki suwe-suwe omongane kok megelne kuping to. Wis suwi Mas aku. WG, A ayo rukun. Nggih. Terus ana NU. Najan to beda-beda agamane, beda-beda derajate, mbuh sugih, mbuh miskin. Wi ora enek sing dibedakake. Ayo guyub rukun. Mergo rukun agawe Kang Tosa. Santosa kok Kantosa Lah, iya kuwi, Kantosae tanggamu piye kok. Ya ora mesti Mas, kadang itu tanggamu barang. Iya. Terus selanjutnya bar G A N terus D. D. Heeh. Dasare wis kuat. Dasare negara Pancasila Undang-Undang Dasar 45. Dasare agama sing tak rasuk Mas. Al-Qur'an, hadis, ijma, qiyas. Ngono Mas. Wis dasare kuwi. Ya kok medeni to. Nawi wis diamalne lho tenan iki. Nawi wis diamalne nyuwun sewu ora dusun Desa Gandri tok nggih. Kabeh sing ndelok streaming niku kena nggih dasaran insyaallah ngoten. Oh. Nggih ta? Nggih. D dasare wis kuat. Terus R. Rikat Trengginas. Ngono. Dadi rame ing gawe sepi ing pamrih. Oh. Ayo nyambut gawe sing giat. Heeh. Terus tanpa pamrih. Tanpa pamrih. Kudune ngono kuwi Mas. Iya. Dadi nyambut gawe sing giat, ibadah ya sing giat. Fa'mal lidunyaka ka'annaka ta'isu abadan wa mal li akhiratika ka'annaka tamutu godan. Ngono. Kuwi artine apa? Nyambut gawe sing peter kaya-kaya donya iki gak bakal rusak Mas. Tapi nek dong ibadah menurut kapitayane dewi-dewi bar ibadah ki kaya-kaya kapundhut karo sing gawe urip. Oh, dadi nyambut gawe karo ibadah harus balance seimbang. Ya kudu giat kabeh. Aja males-males. Iya. Yo matur nuwun yo. Terus terakhir yo. Sik toh aku tak ambekan sik. Aku sakjoke suwek, tuwek iki no. Ngomong saiki no kecer kabeh. Terus terakhir yo. Terus I. Ya kanggo masyarakat Gandri karo sing ndelok kabeh ae insyaallah. Nak niku gelem mleksanakne napa sing disuwun diijabahi karo Gusti Allah. Muga-muga napa sing panjenengan idam-idamne panjenengan suwun kalian Gusti muga-muga dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin nggih. Amin. Sing aku menjadi tanda tanya dalam hatiku itu satu yo. Pripun? Jare sampean aku nampa dawuh lewat WA, jare sampean sampingane mudin. Nggih. Upama ning desane ana wong mati terus nampa tanggapan koyo bengi iki caramu piye? Aja mung kuwi Mas. Loh, iki kudu tak takone ning gak ono menjadi tanda tanya besar. Nek enek wong umpamane sakaratul maut ning desane sampean, sampean duwe kewajiban to ngrumpaka mayit mau. Ning ono tanggapan koyo bengi iki malah mbok tinggal tanggapan kene caramu piye? Jajal. Cara bengi ngene iki Mas ya. Cara bengi iki mau. Heeh. Ya dilerem nesik to ya. Maksudnya dilerem nesek piye? Nek enek sing mati. Tapi saurunge emang sakaratul maut pamane. Sik bar dhuwur meng tak parani Mas. Mbok parani. Lek aja mati sik, aku cek arep nang Gandriang. Terus iya. Cek tak kuat-kuatne, mamange wis
kewecet-kecet ini lho Mas. Heeh. Urip nih. Den tak kuat-kuat nih Den. Niki saestu beso mulih Mas. Heeh. Isuk enek. Awan enek. Sore enek. Lah padha semayan, ayo nang pompong mudin nang omah ngono ae. Apa enek mau mati kok sembahyang gitu. Wi tenan Mas wi. Aku gak iki kenyataan iki. Oh. Isuk enek, awan sore bengi ngene enek. Lah Dadi masuk sakaratul maut ngabari kancane ayo mati saiki mumpung mudin enek ngono lho. nyuwun sewu nggih. Nggih. Jenengan Bapak Ibu niku nak ngendikan, utamane Pak Lurah lho nggih. Pak Lurah. Pak Lurah niku sak ora-orane jenengan panggah kedunungan pulung. Nyuwun sewu nggih. Heeh. Kula niku nak nang omah niku mudin, jare mudin niku pujangga. Nggih. Aja pisan-pisan muni sirahku mumet, sirahku ngulu mboten usah nggih. Lho lho, ngoten nggih. Nggih, mergo nak cara Islami Nggih. panggah dikanteni kalih malaikat loro. Malaikat loro. Nggih. Roke patit. Lah, Terus cara Jawane ditutne dulure. Apa sing diomongin niku biasane sok kelakon. Ngoten lho nggih. Oh, nggih. Terutama ibu-ibu nanggone anak-anak niku sing saestu. Heeh. Tenanan wi. Iya. Mendili aku tak Ora mlilit ramatane ngene kok iso mlilit. Sik ning tapi aku harus ngangsu kawruh harus mencari informasi belajar karo sampeyan. Nggih. Gandeng sampeyan nyuwun sewu umur ya luwih sepuh sampeyan, ilmu ya mesti juga mengikuti luwih. yo jelas wae aku wong bar aku wis renek kabeh kok. Iya. Heeh. Ngono kuwi carane ngrumpaka mayit iki to, urut-urutane. Urut-urutane wong. Kowe tumon wae mayit diurut. Maksudnya urut-urutan maksudnya tata cara. Runtute. Urut. Aku ora tau lho ngurut mayit ora tau lho. Arep mlayu wedi. Tata carane maksudnya upamane mayit wis les Mati. Terus urut-urutane kamu sebagai mudin langkah pertama itu apa? Aku ora melangkah Mas wi. Hah? Aku ora melangkah. Maksudnya ki Mlaku biasa ngono Mas aku. yo kok angel men to cah ki. Maksudnya ki gini loh. Apa yang kamu lakukan pertama kali? Yo mayit ki didusi to Mas. Oh, didusi nganggo banyu kembang. Enggak nganggo banyu aki ndek ngenane ke. Nak pesene banyu aki Mas. Kok iso iki tidak menghormati mayit wong mati kok banyu aki lho. Jangan nak leleh wis rasah dikubur to Mas. Yo nganggo banyu. Nyirat ngene to Mas. Nganggo banyu dikeki godhong kelor biasane. Enggak Mas wi. Apa? Gedhong lateng. Ben guatelan kabeh. Ndek ngenane godhong lateng non tuwang ngene. Gatel din. Wong mati kok sambat gatel. Terus bar dimandikan Pak Mudin. Pak Mudin. You. Bar di aja nesu to, aja nesu. Ya ampun aja nesu. Ngono tak suwayang kapok mengko. Alah. Kok tak gedek-gedek. Bar dimandikan terus urutan kedua, langkah kedua. Terus mayit dijugetne. Langkah kedua bar dimandikan apa ngono kuwi? Terus diulesi Mas. Oh, diolesi nganggo dibuntel lho Mas. Oh, dibuntel nganggo kain kafan. Godhong jati Mas. Ben kaya sego pecel. Yo kain kafan kok iso mudin iso bungkus godhong jati karo Lah mayit. iya nang ndi ya karo mori to Mas. Oh, kain kafan. 3 lapis atau 7 lapis? Kayak koyoke 70 meter Mas. Karo nggih ngerayuk dalange lho. Yo 3 lapis yo 7 lapis. Nggih Mas. Terus ngono kae kok dibumpet-bumpet nganggo apa to ngono kae wong meninggal ngono kae? Kapuk to. Heeh, kapuk. Ngono kae ben apa yu? Ngono kae nyun sewu Kok lambene dituku kapuk ngono kae irunge. ben gak nyebul sampean lho. Iya. Ben gak nyebul. Oh, gak nyebul. Nanti nara dibumpetin nyebul. Terus bareng ngono ditumpakke. Hmm. Tumpakke pendosa. Gak Mas. Apa? Kayak teman kereta waduh ngono Mas. Kereta api tapi. Oh, kereta api. Jurusan Madiun. Lha ora busuk sik mayite. Ya ora to Mas. Kereta api. Wong di kei air aki mang. Tekan kuburan, yo. Heeh. Tekan kuburan terus bareng ngono mayite diapakne. Kan kuburan kayak kadang enek sing wendeng-endeng bareng Mas. Yo gak mesti mayite mung diapakne. Ya dicemplungne ngono to Mas. Cemplungne kuburan. Gak kali Mas. Ya nang ndi kono nang kono wis dikeki luwangan cemplungne kuburan Mas, kayak luwangan kono. Ya Mas Andra ya. Nah. Kok iso Mas aku. Ya matur nuwun yo ngene iki aku kan mencari ilmu ben ngono ki urut-urutane wong meninggal diapakne ae. Ndek ngenane aku kleru Mas, Kleru mayite piye? munggah ngene.
Nak wong mati ki kandungane kan muga-muga padang kubure jembaro dalaning. Heeh. Noso aja mbok dongane padang. Lho kok ngono? Malaikat no malih awas. Roh aku. Aja mbok dongane jembar nyumpul aku sak kayange ngono mesti jembar ngubit ning ngene. Lah dungane jaluke dipikne peteng. Kon sing peteng. Peteng terus sempit kubure. Ben nek malaikat godhok iwoh. Iwuh ngono e. Rumus diyo yo. Oh ya mbok dongane padang dalane jembar kubure nak jembar malaikat nyumpul aku sak geleme. Ya salahmu aku ngono. Mangsa aku kok jajal tak kancani karo sinden-sindenku ya. Kula ta. Ayo no. Lah iki kancaku ya sak minem. Jane kok dadakno. Iya no, maksudnya karo sinden. Nggih. Mbak Denku. Semangka tanpa biji. Iya. Lah aku meng kaya apa nak buah. Buah ya apa ya? Ayo beden. Ayo. Beden. Duk. Bentis. Bentet iki nyonyor nang kemen. Duk. Apa? Lha iki lho duren iki ben pahit. Mbak iki lho. Lah kok iso duren? Nak ra hati-hatine kecocok congore iki mesti. Iya Mbak iki. Kudu hati-hati padahal semek yo sing mangan yo jenengan kuwi kok. Ya durene lho Mbak ya. Ketok iki ringih-ringih padahal njero ki ya rongoh-rongoh. Iya. Ayo Mbak Denko Larang tenan kok iso. Spot aja ya, spot iki. Ayo Mas ya. Yo Mbak Denko yo. Selamat malam Mbak Denko. Selamat malam. Iya. Kaya banter iki karena aku malah. Banter iki wong iki asli wedok. Bener aku naga. Tapi kono mandar bledek. Bodo-bodo nagane tapi bledek kono. Oh bledek. Naga apa? Naga runcing. Ya Allah. Kaget aku. Mbak Denko selamat malam. Selamat malam Mas Jalan. Ini salaman dulu sama ini. Moh. Loh, kok mau ngapa? Budi kenang kok. Sedelet lontan lontan. Aku entang. Lah kok kono malah ingin karo aku iki. Sedelet lanang apa wedok? Lanang apa wedok? Kok malah karo wong wedok kok malah kaya ngono kuwi. Wong dalang iku ya ngono kok iso. Pripun? Ndang Mbak Tumpuk, aku selak ngono. Apa? Sak kon gekne kopi lho. Oh, gawene kopi. Nguwres loro. Jere rong mambu wedokan. Nang jero mung diruang kuli wedokan-wedokan kok dadak. Lho niku penggemar. Penggemar beda. Nggih ngejak foto ngoten niku. Tapi wedok apa lanang? Ya wedok. Lah iya. Maksudnya gung kambun wong wedok iki maksudnya durung nate pacaran. Aku urung tau tekan kono kuwi kok. Durung nate pacaran, Mas? Durung tau gandeng Durung. karo wong wedok. Durung tau gandengan, Mas? Durung tau gandengan wong wedok. Dadi gandeng kono. Joko ting-ting sian. Oh iya. Percaya. Kudu percaya. Kudu percaya. Aku lho ora percaya blas. Ora percaya? Gak. Nek ora percaya berarti ya bener. Sorry Mas ya. Sorry. Sorry ya. Jadi salah sing percaya aku mau. Nembang Mbak Denko. Siap, nembang. Iya. Ki ana pamenutan dicicil ninggal katresnan. Ning aku kepengin sing bawa ben iki. Oke. Nah, iki jajal. Iso metu suarane apa ora? Wis sembarang bawane apa penting pelok. Pelok. Ndak tak apa-apa jane sinden paitane apa? Ya sepenting sembarang. Paitane apa jane? Wis raine koyo naga. Iya. Ya ora apa-apa timengane kaya bledek. Lho, ya ora mungkin to nek aku karo sampean ya genah ayu aku to. Sing asli iki aku. Duh, kok iso? Kok iso asli? Kok iso? Lah wong susune kaya ngene lho. Aduh.
Susune lah kaya ngono, dituthuk iso muni dok. Iya ta? Iya. Nek sing asli gak mungkin kaya ngono. Ya jali lah. Ayo wani ra, wani. Anu wani kan aku. Syukur kowe. Kan wani. Wani kan aku. Aku gimana kok kalahan to ya ya. Ada dituthuk lho Mbak Denko, kuwi lagi nawoni kuwi. Oh nawoni. Kena sing nawoni tenan e. Upemeng bayi. Ayo bawa Mbak Tumpuk, apa Mbak Tumpuk sembarang. Kok iso kaya ngono. Suarane Buta Rita nggih. Ya sing apik kok dibayar larang tekan kene. Duh, ya Allah godheke Mas, astagfirullahaladzim. Sik to, coba ki cedakno godheke lho Mas yo diorat-orat nganggo potelot. Godheke ki lho godheke iki. Diorat-orat nganggo potelot. Iki mau jane rapatan RT mbok cetakne mari genah. Malah diomongne wong akeh. Aku Godhek kok tekan telak. meneng ae aku nak nggawa gender dhewe bareng meneng wae. Nggih, iya. Ya kok ya apik men kok duwe bokong barang. Bokonge ki gebey. Wis nah lho. Penak e. Kok iso bokonge kok iso ngono ya? Aku Pak elek dengkulmu mlocot iki. Memang diganjel apa? Ganjel botong. Botong. Sorry, Mbak. Ya. Ya, heeh. Sembarang bawane apa? Bawa. Pokoke pelok. Nek gak apik bacok. Cocok. Ayo cepet. Kok dadak nyang-nyangan karo sing gendar ki maksude apa iki? Heh? Kok dadak nyang-nyangan karo sing gendar ki lho? Aku tak nembang sik. Aku tak nang dhisik. Orang ngono sampean kok yo lirik karo sing gendar kok ngerti nek wonge bagus ngono piye? Lah kowe roh-roh nek aku jol gelungan karo kuwi ku dadak. Iya ampun. Kok iso jual gelungan ki lho, gelungan sing endi? Ya iki gelungan iki iso dijol nih kok. Tapi dituku gak oleh. Lah napa? Kok iso? Larang ya Mas ki. Tuku 35 juta. Larang men. Larang Mas ra oleh Mas ki. Lah nyapa? Sak ndase kok iso. Anu jajal cepet sik ndase. Diganti apa terusan? Ndas truk. Ya, Ngilmu. Ganti meneh piye to ki? Mau jare mingkar-mingkur kok saiki ngelmu. Jare sing bener sing ndi? Ayo. Bingung kowe, bingung. Hah? Ngilmu. Iya. Iku. Dede. Nyolong kethek tibake. Kethekmu kuwi. Lah apa? Tekek. Terus? Lelakone. Lelakone. Kelakone apa lelakone? Kelakone ora apa-apa. Terserah lo. Kelakone kanthi laku. Mas Ibra seneng Mas. Seneng. Lah penabuh Astabrata wis dadi korbane iki kabeh. Lah sing jepong wi nek aku macakno nginget piye? Wis jeponge nek aku nginget piye nek aku macakno. Napa nggih? Arep ndukang. Arep ndukang ini. Soal dugang lho. Tak kira ingin. Terus. Lho kuwi lho wis WA iki lho, sampeyan di WA iki. Karo Mas Arya. Lekasela mankas. Sikile Mas. Sikile napa? Blak tok. Sikile. Ya ngono. Iki sikil apa jahe jane? Jahe apa temu ireng iki? Sing sisih ki laos. Malah nemen. Kok ireng-ireng. Padha ulet e to. Kurang percaya mbok rakot apa piye? Sikil kok dikerokot. Terus. Ayat. Ayate sing endi to? Tegese kas nyanto. Aduh. Sani. Iya. Yeah. Ditake yo. Tapi
Setya. Gliak. Kok gliak-gliak Setya Budya kaya gliak-gliak. Dhisikno enek man. Piye dhisik ki piye diterusno. Gliak Tanjung Gunung. Apa? Gliak-gliak kok Tanjung Gunung to aku ya. Sopo to ki aku? Piye kelihatan sinden ngendi kuwi. Ya. Satya Putya pangekesih dur angkara. Sip. Niki kula duet bersama Iya. Ibu Tumpuk. Heeh. Apa wi? Duet. Duet apa? Lho ki lho lagu iki to. Lagune apa? Ninggalkan terus. Ninggalkan tresnan. Aku gak iso he. Wis Mbak Den kowe. Piye to jawabannya? Sing penting wis dibawani yu tumpuk. Kok Aku wis bowo ya awakmu sing nyanyi kuwi aja ngisini-ngisini aku. ngisini apane? Kok iso ngisingi piye to? Ngisini. Nyoh nang disingi. Ya, buka celuk mawon langgam riyin. Ya, Mangga Mbak Den ko.